Hello para investor lan pedagang sing dikasihi. Komunitas analitis ing tutul karo sampean guru markets. Ayo miwiti karo sawetara informasi ringkesan babagan perusahaan. Sampean bisa ngaso yen sampean pengin. Disaranake sampean mriksa kabeh parameter organisasi. Saiki kita bakal ndeleng indikator kinerja saiki perusahaan. T. Baldwin Insurance Group, ticker WIN. Review iki adhedhasar data saiki ing 25 Mei 2025. Dening klasifikasi guru, markets perusahaan T. Baldwin Insurance Group Inc. kalebu subkategori. Fair Exchange, 5 organisasi njupuk bagian ing comparison, kang ora wakil. Kita bakal weruh pancasan final ing mburi video. Asil saka kanggo perusahaan sing diteliti kaya ing ngisor iki, -7 saka 10 poin. Skor rata-rata kanggo subkategori, 1,7 terms. Yen katon wiyar, ing framework saka pasar ing umum. Kita bakal weruh sing asil rata-rata kanggo kabeh pasar minangka kabeh punika 1,9 terms. Marang perusahaan -7 terms T. Baldwin Insurance Group. Kanthi mbandingake gerakan rega saham perusahaan T. Baldwin Insurance Group Inc. lan perusahaan subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan T. Baldwin Insurance Group nuduhake dinamika 8%. Marang dinamika rega ing subkategori 4,3%. Kapitalisasi pasar perusahaan T. Baldwin Insurance Group Inc. regane $42 miliar. Kapitalisasi pasar subkategori punika $14 miliar. T. Baldwin Insurance Group nuduhake 32,207%, iku salah siji saka pimpinan ing subkategori. Regane buku perusahaan kira-kira $61 miliar. Lan kapitalisasi subkategori yaiku $11 miliar. T. Baldwin Insurance Group iku 5.374%. Sawise bandingake saham bursa saham lan kapitalisasi neraca, kita bisa ndeleng ing ngisor iki. Nuduhake T. Baldwin Insurance Group ing subkategori ing kasus regane pasar saham yaiku 32,207%. Regane buku 5,374%. Iki 83% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Evaluasi saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi neraca subkategori, ala, -1 poin. Utang organisasi punika $1,57,8 miliar. Utang kanggo nilai buku punika 258,7% saka usaha. Rating utang perusahaan, ala banget -2 poin. Rasio rega pasar kanggo laba perusahaan yaiku 0. Rata-rata ing subkategori punika 562,5, kang akeh samsaya awon saka rata-rata ing subkategori. Rating saka nilai pasar saham perusahaan kanggo media WI ing comparison karo perusahaan ing subkategori, banget ala, -2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi $32 mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo sabanjur 12 sasi ditaksir sakwentara ing $262 mayuta-yuta. Evaluasi indikator keuntungan masa depan sing digambarake dibandingake karo subkategori, pasable 0 poin. Rasio rega kanggo sales perusahaan punika 3,1. Rata-rata kanggo subkategori punika 2,8, kang 11% luwih dhuwur tinimbang rata-rata kanggo subkategori. Evaluasi rega pasar perusahaan kanggo rasio revenue dibandingake karo pratandha subkategori, pasable 0 terms. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $1.420 mayuta-yuta. Revenue mangsa kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Evaluasi indikator volume penjualan ing mangsa ngarep dibandingake karo indikator ing subkategori,
ala, minus 1 poin. Marginality punika minus 2,3%, karo rata-rata 0,5% ing subkategori. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 2,8%. Asesmen margin sales dibandingake karo pratandha ing subkategori Pasable, minus 0,5 terms. Bagian perusahaan ing syarat-syarat nomor personel ing subkategori punika 70,88%. Iki 120% luwih saka nuduhake kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha pasar saben pegawai perusahaan padha karo $1.075.000. Lan kanggo subkategori $2.366.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 54,6%. Evaluasi volume modal perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Jumlah bati saben pegawai minus $7.800. Rata-rata ing subkategori punika $4.200. Lan beda antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan yaiku 85%. Evaluasi bati saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori TOLET minus 0,5 poin. Bagian saka dodolan saben pegawai organisasi punika $345.000. Subkategori $839.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 143%. Evaluasi revenue saben pegawai dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori Pasable, minus 0,5 terms. Saham for sale punika 7,6%, karo rata-rata kanggo subkategori 4,2%. Iki minangka indikator saka risiko remote cendak. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 40% kanggo perusahaan T Baldwin Insurance Group Inc. Ing subkategori, tingkat resi 14 43%. Rega saham perusahaan saiki udakara $38.01. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $47.39. Dinamika perkiraan nyoto lan ramalan konsensus kira-kira 25%. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kang kasedya kanggo sampeyan, link ing komentar pinnet. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan digawe mangsa iki, dening informasi evaluasi simpenan lan sistem referensi, Guru, Markets. Akses menyang meja supaya free lan buka, link ing komentar pinnet. Adhedhasar asil analisis sekuritase T Baldwin Insurance Group. Sistem referensi valuasi saham Guru, Markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Buka perdagangan sel ing $38 saben saham. Menehi hasil buka amarga perusahaan wis regane cukup kurang. Pambiji perusahaan digawe nggunakake kriteria penilaian, indeks AKIM. Take profit disetel ing 33,55. Mandeg mundut disetel ing 42,45. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut. Ing kasus iki, pesenan ditutup kanthi otomatis ing pungkasan sesi dagang tanggal 24 Juni 2025. Utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal iki. Ticker, WTIM bakal dadi pesenan tuku utama. Video kanggo urutan utama wis diterbitake ing saluran iki. Ing kasus nutup samubarang pesenan, utama utawa wawas. Pesenan liyane ditutup ing rega final. Matur nuwun kanthi sanget kanggo nonton video iki lan gunakake sistem bantuan, Guru, Markets. Sampeyan saestu pamirsa paling apik ing planet.